Allahumma salli ala nuril anbar wa sirril asrar batir yaqil amyan wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami' baghiyati sahabat qurabat wa tabi'in wa mu'allifil kutub billahi ta'ala wa alamna husan Abdullah bin Ali bin Muhammad al-Haddad al-Husaini wa masyayikhina wa ma'alimina wa mursyidina wa man bana fi hadzal qaryah husan man bana fi hadzal ma'ad sa Muhammadin aswa jati wa baita wa yutun wa jati wa mutatu wa jati wa ihsan wa jati wa ya Muhammad ihsan wa jati wa jumati wa jati wa yaji islam wa jati hadrati wa ya ta'am munawar wa ya jaman zuhri wa jati hadrati wa ya maharati wa masyarakat wa abaina bapak ibu kulo yang sami, mbah-mbah kita yang sami, buyut yang sami, palik budi yang sami, kerabat sahabat kita yang sami ngerumi ini, garwa putra putri yang sami ngerumi ini, sedaya jamaah kuliah subuh yang sami ngerumi ini, kita yang sami, ghafarallahu dzunubah manawar kuburahum, wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa jamaatina wa mardona, Pak Haji Soleh ingkang nandang greh razaqahullah sikha wa afi wa salama illa ilahum al-fatiha alhamdulillah ibn syaitan al-jim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim indina syadat al-mustangim sepindah Fatihah Malik datang Pak Haji Imam Musaji Perigi ingkang mlebet dhateng Graha Malih muga-muga paringi husnul khatimah lahul fatihah a'un billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika bitawabbu fa innahu min ahlakil mu'minin. Wa alaika lan tetapana sabasra bitawaddu iklan andap asar fa innahu mengasni andap asar ku min ahlakil mu'min stasaking berapa akhlake wa mu'min. Termasuk andap asari kita teman-teman tengah-tengah keluarga kados kanjeng Nabi wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah niku nuduni tawadhu Nabi mboten kok kalah tapi ngalah tetapi datang hak kanjeng Nabi niku remen bantu datang keluargani wa yasiru fi khidmati ahlihi
wonten kitab Sare Perjanjian niku dipun dawuhi nglempiti agemane Kang Putri biasa. Anjeun Nabi nyapu wonten dalem biasa. Kula nyenengan sami nyapu wong lanang-lanang bedo gembruweneng ngeng-ngeng bengung ini pun ngantos niku. Ya bantu to enek wong nyapu repot ya bantu. Sahabat Umar termasuk tawadhu'i sebagai khalifah, khalifah niku presiden. Pengawali sahabat Umar niku ngantos izin ketika panjenengan badhe kunjungan niku. Sahabat Umar niku dhisik numpak unta lajeng pengawali nuntun untani. Oleh sakmil genten sahabat Umar nuntun untani, pengawali genten kan numpak. Jadi genta-genti, silih berganti. Dilalah pas kurang anggon tekonggon acara niku pas Jawa. Pas bagian nih sahabat Umar sing nuntun unta niku. Jadi pengawali ora kudanen, sahabat Umar kepleh. Nenggon kunjungan pengawali disuwun ini tiyang kathah. Mboten purun, tetep wayah gilirane sahabat Umar piyambake menduk medun nonton untane kula sing numpak. Dilalah pas Jawa. Dadi nenggon acara iki agamane sahabat Umar teles kabeh. Niku menunjukkan andap asor tawaduk dumateng Gusti Allah ora krana pamer, ora krana riya, mung krana niku memang akhlak ingkang sae min akhlaqil mukminin. Kula yen sami rendah hati menika mboten kok kalah. Ngalah. Setiap sesuatu kalau wingi kapan akeh mesti murah, kejaba adab. Lah adab saya akeh saya sae, termasuk kita miliki menapa mawon pun ngantos damel kebanggaan, soale kabeh hakipun Gusti Allah. Monggo kita andap asar kaya Nabi Adam ben oleh pengapuran Gusti Allah. Aja gumedhe kaya iblis, anane iblis ndak oleh pengapura mergo le gumedhe. Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Zalamna menunjukkan dipli-dipli ini. Zalamna menunjukkan andap asori. Zalamna menunjukkan kesalahan ini. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niko dibarengi nangis sampai suket yang sore meripat dukul. Lelek kula nyenengi sami. Zalamna pangga pencilaan lain. Nabi Adam kaya ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka wattakabbur. Lan monggo kita ngedohi saking sifat egois, sifat gumedi. Gumedi niku penggaweane Firaun. Saking le gumedi sampai muni ana rabbukumul a'la. Aku iki lho pangeranmu sing paling luhur. Saking le gumedi ora enek wong gumedi kaya Firaun. Krana kedudukane, krana pangkate piyambakipun merasa paling dhuwur, paling puasalan sak panunggalane. Mboten enten wong sugih sing gumedhe kaya gumedhene Raja Karun. Raja Karun saking sugi. Inna mafatihahu latanu. Kuncine grobake, kuncine gudang niku pirang-pirang desa. Kuncine. Awake nggo kunci sak-sake wis kemlinting. Nabi Raja Karun kuncine sak desa. Latanu yekti ngebak-ngebai pedukuhan. Kuncine niku seneng gudange sepira niku. Raja Karun paling gumedhe, paling sugih ewa semono. Kalih Nabi Musa, kalih Gusti Allah dibeles nih nanggone bumi, mati urip-uripan di menteng bumi. Nabi Musa dewe tafsir niku nyolot sak dhuwure Nabi Musa namung kena dengkule. Ya wong e gagah gedhi dhuwur nggih.
sugi ra karo-karuan sesuk wonten raja karun kelelep manjing didelep nang bumi wong-wong bodho muni Nabi Musa pak lihe didelepne padine pengen masih pengen bandane pengen gudangi kali Gusti Allah lajeng Nabi Musa ndonga Gusti tinggalane paman jenengan blesaken pindah dibeles ni pisan kali Gusti Allah akhirnya jadi busang nih kok tripripot nih kok Gunung Mas Irian Jaya jabal-jabal mas nih kan tinggalane raja karun muka-muka wae sing ditinggalin buriki so nyukuri Allahumma amin wa inna Allah la yuhibbul mutakabbir Gusti Allah menawatan remen kalian tiang-tiang yang gumedi Iblis ini kan ini gumed tidak tinggal pura mereka sanggung gumedi khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin lah kula kok kan sujud ya Gusti wong kula ini lo bahani sang geni lah Nabi Adam bahani saking ndut ndutnya kata ndut sing ya ndut tukang ndut ngendi sing bahan Nabi Adam mesinnya lemah sing paling apik ning Indonesia. Paling apik lemah Indonesia. Menurut penelitian kayu sing paling apik kayu jati. Jati ki sing paling akeh uripe ning Indonesia. Perahu sing paling paling riwayat sing paling apik, perahu Nabi Nuh njupuk kayu kok Indonesia. Wong peneliti-peneliti aja iso-isoe. Sulaiman, Salman, Sleman, Sabak, Wonosobo ngene. Peneliti-peneliti ki iso-iso ae. Nabi Sulaiman ya main yang Sulaiman. Sinjen Bulqis Sabak ni terusnya Wonosobo. Niku ngaduke peneliti-peneliti ahli sejarah ni. Mbah anu niku sing nguasai, Mbah sinten Muafik. Bismillahirrahmanirrahim. Anane iblis ndak tinggal pura mergo sanggo gumedi. Anane Adam tinggal pura mergo anggene tawadhu' lan andhap asor. Wonten Al-Qur'an wala tamshi fil ardi maraha. Aja sok mlaku nang dhuwure bumi maraha iki gila-gila gemleleng-gemleleng. Iswatae wong gumedhe ngoten niku. Sak gedhe-gedhene awakmu ora iso dhuwur kaya dhuwure gunung. Sak rusa-rusane awakmu ora iso njeglongne bumi. Innaka lan takhruqal arba walan tablu wal jibala tula. Jadi lek ndelok wonten-wonten niku sing paling maha gumedi, paling maha agung niku namung Gusti Allah. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi mahsusatun fatajannabanha. Sifat kibriya, sifat egois, sifat gumedi, sifat agung niku khusus kagungan Gusti Allah. Mulana aja madeni sifat Gusti Allah fatajannaban hadona tenan wa man tawaba arafahullah wa man tawasawani wa kutawa doa lamun gumedi somen rafahu mongko bakal ngangkat derajat ing mansab Allah Gusti Allah Nabi Adam diangkat derajat dadi khalifah akhiri dadi golongan ahli swarga mergo andhap asor wa man takabbaro wada'ahullah sing sapa wong iku medhi lan egois arep direndahne kalih Gusti Allah mpun ngantos kula nyuwun sami diparingi napa mawon monggo dianggep niki anugerah sing awake wajib syukur dari sisi kepangkatan dari sisi pejabat dari sisi bintang-bintang ingkang dipun paringaken monggo kita anggap anugerah lajeng kita syukur dari sisi kelebihan ilmu wong sing paling cepet gumedi niku wong sing duwe pengertian wong sing duwe ilmu aku mubalek paling kondang aku termasuk kiai ngaji sing paling kondang aku termasuk wong sing pinter sembarang kabeh senguasi cepet ilmu niku cepet damel gumedi soalnya dia enak sing sak dhuwure ilmu keunggulan mung Gusti Allah. Mulane lek tinggal gumedhe kulis banget. Tapi akhirnya lek ilmu tibaring kali sifat gumedhe dadine kaya Bal'am
Balam niku gulungane ahli neraka mergo les gumedi saking pintere Balam murid-e 12.000 niku iso miber sedaya. Balam iki nyawang kitab ngenten iki kobong saking tajeme mripate. Balam niku lek ndangak judul ngares saking le makrifat sing le dhuwur ning sifat gumedine terjadi ning Balam. Wani ndonga ni guru ni rupanya Nabi Musa. Krono bujune wayu tinggani sandangan Mas Raja Brana kali wong kafir. Pilih bujuku aku tinimbang Nabi Musa. Ya, pilih bujune akhirnya. Walah wong wedok dadi sumberin roko. Ning sakliyane wong putri sing kuliah subuh Allahumma amin iso-iso. Iso-iso Mbah Bilal ini. Lewat juta yang orang Balam mergani yang rokok yang mergau sing wedok. Neng lewong gula subuh yang swargo kabeh mergau yang ngaji Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata man fi qalbi misqalu dzarratin min kibrin. La yadkhulu ora bakal mlebu jenengan swargo. Wong sing duwe sifat gumedi sak bobote semut pudhak niku alit lho bungi semut pudhak ini semut sing anyel ning gula niku lho niku lek didamoni miber tapi lek dikon ngalih wangel niku semut pudhak senengane ning gula awake duwe sifat egois duwe sifat gumedi duwe sifat takabur sak bobote semut pudhak dawuh Nabi ndak arep mlebu swarga ya Allah nggih ngatos-ngatos. Monggo kula nyuwun sami sedaya ngantos-ngantos dari sisi kelebihan ingkang kita miliki mpun ngantos duwe sifat egois utawi gumedi. Tokoh-tokoh wonten masyarakat utawi para kiai-kiai wonten tengah-tengah jamiah, wonten tengah-tengah lingkungan ingkang kita dipun agungaken utawi kita dipun dipun gungni utawa dipun tadadosaken tokoh monggo sami-sami kita berlatih ngatos-ngatos soalnya ngaten iki hadisi la yadkhulul jannata man fi qalbi misqalu dzarratin min kibrin. Mun ngantos kita nyenengan sami niki punya posisi kita damel kesempatan ora mulih-mulih lek berkati rung tido beli iki kiai piye seram mulih napa to juga ana sik ngenteni ora mulih-mulih lek berkate urung tidak beli niki kiai mboten leres ngoten-ngoten niku sak pira le maringi Gusti Allah sak pira le maringi kita tampi alhamdulillah ora mung krana niku lek kita dadi kiai butuh mikdhe beli berkat lek kula zikir nganggur dene apa-apane lek kita zikir niku dene apa-apane. Lah kita dadi kiai migur pengin les fidan lan imami, awake disangoni nganggur ndak oleh apa-apa. Padahal la ilaha illallah setunggal niku lho. Dawuh Mbah Yai Lerboyo nyeritani Mbah Yai Khalil, santrine namung ping telu. La ilaha illallah dibanding kali lek mbleh kebo pirang-pirang puluh. Kalian la ilallah ping telu sik abet la ilallah ping telu niku wae. Critane Mbah Khalil kan santrine undangan bedaan lajeng sing kematian ku mbleh kebu pinten ngoten. Lah ulah-ulah nek seminggu Mbah Khalil namung mau zikir la ilaha illallah. Ping-ping telu tok lajeng santri njaluk mangan tinge mangan terus mulih. Sing di omah bingung. Lah masak seminggu kok namung zikir ping telu. Akhire Mbah Khalil monggo lek wonten ditimbang. Kebu sampean pira lek masak pira andina ditimbang. Ditimbang tenane dudu apa-apa. La ilaha illallah. Ayo wong wedok-wedok yo gremeng. Wong lek nata piring ora cukup lek tahlil kok wis cukup. Tapi nggih panjenengan tiru Mbah Khalil kaya kiai-kiai mengki tiru Mbah Khalil. Nesane wong pawon. Lah piringe rung cukup kok wis mulih piye mayane. Ya wae zikir ya paling ora tasbih ping 9 utawa ping 11. Istighfar ping 9 utawa ping 11. Terus la ilallah lek kuat ping 100 nggih ping 100 lek ora kuat ya ping 70 ping 50.
Lele istighfari ping telu, tasbih ping telu, selawat ping telu. Lele nonton piring erung cukup wis donga. Monggo dum-dum senajan to hakikate la ilaha sepisan kalian seminggu sik dhuwur la ilaha wau. Mengke masyarakat awake malah gelung. Mulai nonton piring erung cukup sik klothek-klothek kok ya wis donga. Nggih monggo kiai-kiai masyarakat kados kita nyelan sami nggih ingkang wonten lingkungan sok-sok dipun timbali wonten nggih pun ngantos nemen-nemen to aja manut critane Mbah Khalil. Mbah Khalil ki wali. Mbah Khalil mboten kena di padekne kula nyelan sami. Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhul jannatan man fi qalbi misqal dzarratin min kibrin. Dar mlebu swarga wong sing nang atine duwe sifat gumedhi senajan sak bobote semut poda. Suatu ketika kula nyen sami nggih wonten sifat sing rada banter, tapi niate idharul had at-takabbur am takabbir sedekah gumedhi nang ngene wong sing gumedhi iki sedekah. Ene wong bangah mabuk nang arepe omah ketaken. Eneng wong balang kurang ajar yang sani awake kabeh ning arep langgar tinggi jaranan nang sapang getaen ngoten niku sedekah namine gumedhe nyanggone wong sing gumedhe sedekah. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam al kibru batarul haq yakni raddu wa ghamtun nas. Sing diarani sifat gumedhe menurut syar'i niku napa batarul haq lati omai barang bener mboten nampa. Niku namine gumedhe batarul haq utawa radduhu nolak perkara hak. Lah dia mau ndak menerima malah saya gumedhe malah saya kemlinti niku namine pun gumedhe ingkang saestu. Insyaallah lek didelok niki dawuh kanjeng Nabi sing niki kula nyenengi sami iki nggih mboten sampai teka semene. Senajan ta sak-sak niku rumangsa apik senajan sak-sak rumangsa gumedhe namun ora sampai batarul haq lek diomong iki barang iki mengkleru kita manut kleru lek diomong iki barang bener kita nderek bener lek kita diomongi niku nampi napa ingkang leng dawuhi napa malih dawuh kala wau liwat Al-Qur'an utawa liwat Al-Hadis mbon ngantos kula nyenengan sami mireng ayat Al-Qur'an alah lan sak panunggalane. Jadi krungu suara Al-Quran kita malah menghina mengantos. Krungu suara hadis kita malah ngenyek hadis mengantos. Beni, kiai yang tidak penggawainya ngomong ono kiai, ya beni. Padahal kiai ini nafsiri Al-Quran. Moco wintanya hadis. Menguraikan kalimat Al-Quran. Lanjut dengan, ya beni. Itu kiai penggawainya ngono, aku pengen main, ya ben main. Aku pengen mondong pitik ya tak mondong pitik. Kiai iki ngene iki ngono kae wis bene. Niki namine gumedhi sing diomongne wonten hadis niki. Batarul haq yakni raddu nulak perkara hak wa ghamdun nasilan ngina marang manusa. Ngenyek sak padha-padha ihtikarun tegese ngina marang manusa. Niki sing awake sok ketelanjur ngina utawa ngenyek. Kadang-kadang lek nyang anak itu rapo boleh nyang wong liyo, lek nyang anak itu lah potong amu, lek nyang wong liyo dapur ya kaya ngono eng, lek niki sing boten tak bener niki. Wa gham tun nasiya nih tikaruhum, wa man tay sapan wong kuna doro ila nafsi bani ta'zim, wa ila ghairi bani istighsar, wa huwa minal mustakbirin, minal mutakabbirin. Tiang-tiang kok sing lah nyawang awake dhewe merasa paling agung, paling pinter, paling sukses, paling. Tapi nyawang liyane rendah sedayane. Engkae nyatuyo kae, nyatuyo kae. Malah kadang-kadang nyandaknya tuyo kae, turune kae, turune kae. Nah, niki namine tergolong wong sing mutakabbirin. Niki sing awake angel nyawang awake dhewe paling niki sing mesti angel diilangi. Ora gelem wong sing ndak marem di paling ni wau. Saman kok jeniram, saman kok jeniram. Kadang-kadang kula ki oleh pengalaman ben apik.
Kula iki karo kiai-kiai iki ora enek sing wani. Kalau jenengan iki lho kok wani kula ini. Alhamdulillah Mbah lan jenengan wani kali kula. Kali kiai-kiai iki lho ora wani kula iki. Nek jenengan kok iso kenal lho gumun kula ini. Muga-muga diparingi pangapura nggih. Tiyangi muga-muga diparingi pangapura dosane men sedo tapi. Tau muni kali kula iki ngoten. Kula iki kali kiai-kiai liya-liyan iki mboten tek wani. Kali sampean kok iso wani nyapa ngono. Kiai ngarit iki yo ngene iki, penak golek batur. Kiai lek kaya tukang ngarit golek batur penak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man nadzara nafsi bainat ta'zim wa ila ghairi bainat istighfar fa huwa min mutakabbirin. Tiang-tiang sing nyawang awake rumangsa gedhe dhewe tapi nyawang datang tiang sanes kok rendah niku tergolong golongane wong mutakabbirin termasuk kelompok Firaun wau ana rabbukumul a'la. Aku iki pangeranmu sing paling luhur. Mbon ngantos kita nyawang datang sinten mawon wingi sering kula aturaken ayatipun dianggap kita ki sami ya ayyuhalladzina amanu la yashar qaumun man qaumin asa ayyakuna khairam minhum ajsa menghina wala nisa'un min nisa'in asa ayyakuna khairam minhunna wong putri aja sampai menghina wong putri yang lain mbok menawa wong putri sing kita hina langkung sae tinimbang kita hina sami. Wong lanang yo aja sama ngina yang kene lanang sing liya mbok menawa sing kita hina luwih apik tinimbang kita. Barang ngerti cerita-cerita ngoten nika ya Allah kula nyenen sami iki pancen abot nglakoni sifat-sifat sing ngoten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Walil mutawadi'in wal mustakbirin amaratun yatamayyazu ba'du man ba'din. Di antarane wong sing seneng andhap asor lan sing seneng gumedhi niku wonten tanda-tanda yang tertentu amaratun sing isa memisahkan yatamayyazu ba'du man ba'din. Ispoe tanda-tanda ingkang biasa kita tindakan utawa keseharian kita nyawang niku saged kita mirsani sifat lan wateke tiyang ingkang egois tiyang ingkang gumedhi kita nyinan sami muga-muga tergolong golonganane alamat-alamat sing kita nyinan sami kagungan sifat andhap asor lan tawando. Qala dawu sabun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min amaratil lam tawadi khumbul khumul wa karahatis karahiyatu karahatis syuhra wa qabulil haq mimman ja'abihi. Tanda ini tiang kang andap asor nika remen demenan iki nyamar memang nyamar niku unzilah utawan dilik. Kadangkala wonten nggih tiyang sing boten ketara ngaji ora ketara napa niku ndak ketara ngaji ndak ketara kiai tapi kadangkala kita panggil ning kuburan iki kok utuh. Utuh. Ternyata tiyang menika mboten nate ngelokne tiyang sanes ngeten iki. Ning kuburan iki utuh. Enak cerita-cerita. Lek mlampah namung dengklu wae senengane jamaah. Namung tok niku nang kiai ya ora, ngaji ya ora. Ning senengane iki jamaah. Lek mlampah niku dengklu eno. Mboten nate semanto dateng tiyang, mboten nate ngelokne tiyang sanes. Ning kuburane kok utuh. Ngenteni sing medeni. Pianten-pianten sing ngeten iki sing sak medeni. Khumbul khumul. Lek kula nyen sami ning Masjid Haram wonten sing cerita sing medeni ning Haram ta ning Madinah iki lek enek wong jamaah arep takbiratul ihram kok nyodok lajeng njaluk duit. Lah niku medeni niku. Kadang-kadang niku bangsa siat siut niku. Teng lek sing ning latar-latar kae ya biasa. Enek sing cerita wonten. Wayah arep takbiratul ihram kok njaluk duit. Lah awake dhewe diuji to niku. Niku lek ngoten niku cara selek wayah enek wong arep jamaah kok ngadung iki bae ono.
kadang-kadang kuwi nguji tenggene kula yang sami. Lek sing ning jaba-jaba kae biasa. Artine wong putri nggawa anak utawa ngoten-ngoten kok biasa. Tapi ya sedekah ning haram karo ning omah tingkat 100 tingkatan kok kacek akeh banget ya banget diwae mawon. Sing sedekah ndak ngatung blas tukang nyapu nih kok. Tukang nyapu Madinah kae kapan berjamaah kan bodo jewejer kae jane ngarep-ngarep lengeng awake. Sak real. Wong gajine wong pinter nih kok. Ceritanya yang Bismillahirrahmanirrahim. Khubbul humul. Di antaranya tanda-tanda ni wong tawambok niku khubbul humul. Meneng utawa ndelik utawa nyamar. Ndak nampak nek muka umum niku wonten saenipun ketika zaman sampun hancur. Tapi ketika barang hak niku mboten wonten ingkang nyampaiken, wonten ingkang nyepeng. Lek kula nyen sami mung sumrep dicepeng wong sing ndak ahli ni kaya awake meneng mawon mboten ketatrapan ndak apik niku. Sementara awake ndak kena nampak ni kon sifat tawadhu'e ndak kena nampak ni. Ya sing penting awake niku umpama enten niku wau ngetarakne nampakne awake piyambak. Nggih niate li idharil haq utawa niate nggih taun alal birri wa taqwa. Masa aku ndak ngimami kae imame ngono ndak sane mamumi. Imam iki lek Fatihah mboten fasih, makmume fasih. Makmum sing fasih niku mboten oleh makmum yang nggon imam sing ndak fasih. Lah niki sing makmum sing fasih kudune dadi imam ngoten. Wong sing umi, umi ki wong sing bodho maca Fatihah. Niku mboten kena ngimami nyanggone wong sing korek, korek sing ahli maca Fatihah. Mulane wonten masyarakat akeh kasus anake dipun pondokne bareng tugi dalem bapake le maca Fatihah ora paseh, anake aja mangat nggene bapake wang-wangen mergo ndak paseh. Lah anake dadi fitnah, tak pondokne pirang-pirang tahun nang omah ora gelem jamaah piye to le. Lah terus imame bapake iki mung ndak paseh. Fatihah ndak sah lek dimamumi anake. Dadi lek kiai ngateni kedah belajar dhisik. Fatihah ben paseh utawa ben aja panggandelik mawon ngateni iki. Lek ngimami ben ketara, ben sah. Nang masyarakat kathah ngenten-ngenten niku. Wa karahiyatus syahr. Tandane wong sing andhap pasar iki mung gething lek kondang. Karahiyatus syuhrati sengit kondang, sengit masyhur, sengit kuncara atau sengit kondang. Wa qabulul haqqi lan purun trima perkara hak. Ketika didhawuhi perkara sing hak. Niki awake purun nampi. Niki watake kula nyen sami ahli ilmu. Nggih ngeten niki para bapak para ibu. Mbok sedina ping 1000 ning taklim-taklim. Senajan ta kula nyen sami sedina mireng ping 1000. Cara ketika kita menerima kok ora padha, awake ndak digolone golongane ahli ilmu. Dadi mamane awake ngrungu ayat sedina ping 1000. Sing diperhatikan to sing konsentrasi mik sing pertama lan kedua pamane. Selain niku awake kok ndak konsentrasi. Niki awake kok dihapus sanga golane ahli ilmu. Lah niki mulane kuliah subuh khatam balik. Mbok sampai khatam ping 1000 awake ora kena ngrubah sikap, ndak pernah kena ngrubah konsentrasi ben panggah tergolong golongane ahli ngilmu. Ya Allah, lek wong kelah ahli ngilmu Bapak Ibu, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Awake dijekne kiai diulang ya barur ale nampa ki sami mbok diterangne sedina mireng 1000 dieng waleh menantos niki awake sekali kalian dua kali kalian 1000 kali nilai ganjaranmu panggah tambahi nilai ganjarane tambahi ganjarane padha mawon. Mulane lek pengin golongane ahli ilmu sing hakiki
krungu sepisan kali krungu ping sewa wae kudu duwe sikap konsentrasi ingkang sami. Dan iki lho carane kita dadi wong sing ahli ilmu. Lek kita wis nemu kaya ngoten kala wau. Badhe diangkat yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma derajat. Wong-wong sing ngaji sing sikape ngoten-ngoten kala wau. Badhe diangkat derajate kalih Gusti Allah. Muga-muga termasuk kita nyenen sami Allahumma amin. Tiyang menika menawi ahli ilmu kita nyenen sami tilem. Karena wau ngaji sekedhi ngaji oleh paham. Berarti awake termasuk ahli ilmu. Bengi mambengi turu wae. Turu pun oleh bonus kabeh makhluk ning dunya termasuk semut-semut nyuwun ing ngapura kabeh. Termasuk semut-semut iwak laut kabeh sak ler kemedhepe segara kabeh hewan sing urip ning banyu njaluk ning ngapura ketenangan sami. Ketara teoting dunia ting dung niku la in syakartum la azidannakum njaluk ning ngapura kelanjen sami lho niku kodhok kae teoting dunia niku istighfar njaluk ning ngapura wong sing ahli ilmu termasuk wong jamaah kuliah subuh Allahumma amin lho niku piye wong ahli ilmu dijauh niku hatta hitanal ardi. Lainnya wong arep mangkat ngaji, malaikat Jibril niku beber sayape wonten wonten dhuwure. Mulane wong kelas subuh ndak tau kepanasan. Soale mangkate jam 5. Malaikat Jibril beber sayape ning dhuwure lainnya wong arep ngaji. Pun gengsi, pun bangga mawon. Kula nyenengi sami dadi kulan sing aling ilmu marem mawon. Niki mengke dereng lawai le maca napa niku salawat aghyar niku Allahumma sholli ala nuril anwar sampai oleh ping 10 ya barul kan terlambat ngantos ping 10 niku malaikat Jibril Mikail Israfil Israil rebutan sayape rebutan benti tumpai wong kelas subuh lah nyabrang nenggoni wat siratal mustaqim Allahumma amin genep yang 10 nih malah lah ya baru terlambat sama awal genep yang 20 ais malah luweng niku kan nanti kalau terang nih tapi yang 10 nih malaikat rebutan sayape nggih numpak nenggoni wat siratal mustaqim. Muka-muka besok awak emburu neng buri nih kiai Bahrur, kiai Bahrur kaya kilat, awak ya kaya kilat. Nah, Allahumma, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qabulul haqqi nampo perkara khalati omongin nampi pun apa mawon ingkang dipun dawaken wonten ayat, wonten hadis, niki mboten enten kabeh iki sing bener awake niki. Kabeh tersinggung, awake kabeh tersinggung. Sing apik lek awake krungu ayat niku awake rasa perih. Soale nisbati ayat ki mung uyah, awake ki mung awake catu kabeh sak awak kujur. Sing apik rasa perih. Lek belas ndak krasa perih. Wah jan kebel jatune ngene. Jatuh sing kebel. Padahal Quran iki padha karo uya, padahal ilmu padha karo uya. Sing setiap napa mawon mesti butuh ni. Uya iki lek ngeneki jatuh perih. Dadi kula nyen sami lek mireng Quran, mireng hadis, mireng dawuh ngeten iki rumangsa priya. Lek wis perih iki jatune ayo ditambani. Istighfar astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi qabul haqqi ngoten niku mimman ja'a bihi saking sinten mawon ingkang dawuhaken min syarifin awadiin baik perkara khamung didhawuhi wong sing terhormat yai ageng awadiin ta kiai sing rendah tiyang sing biasa. Kula nyen sami mboten kenging nyawang sing dawuh ni unzur makila wala tanzur mangkola diloken sing ti omong ni aja ndilok wong sing ngomong ni diloken wong sing dawuh ni aja ndilok wong sing diloken sing ti dawuh ni aja ndilok wong sing dawuh ni sahabat ngali niku unzur makila wala tanzur mangkola. Sapa sing ngaji? Ayalah paling yang ngomong ni
fitini wa dunya wal akhirah. Kula mbiyen santri ngomongane lho kula Pak Taib, yo Pak Taib dihitung. Mbah Islami kan doengan kata fitini wa dunya wal akhirah. Amin siji. Fitini wa dunya wal akhirah loro. Mbah Islam kan telu waten dengan. Tapi lek santri nganyel kaya kula Pak Taib nggih nang ngitungi siji, loro, telu. Al-Mahfudz Mbah Islam niku kula kan derekne nate dateng dongko niku. Tenggene sinten Pak Kambali tasik dereng ngenten aspal teng juga dina pundi niku. Nggih, kuat ah anune jamae. Mobile Pak Disalimi. Jadi Mbah Islam Mbah numpak kula sing ning ngeser areng nggawa watu. Kapan munggah kan macet nanti ganjel watu bani. Sopere Pak Disalimi numpak Chevrolet niku. Dari ngenten aspal ya tenggene Pak Kambali niku. Sing nembe sedo garwane Ibu Ustaz Huda niku. Ustaz Huda sing nenten Anwar. Dari ngenten aspal saya watu balasan nonton niku. Mbah Islam yang ngaji. Jadi karena itu kalau kali sinten tadi kok nggih mbeta watu ngoten niku. Jadi kapan munggah ngengeng diganjel. Ngengeng diganjel ya Allah. Muga-muga Mbah Islam dipun paringi makbarah ingkang raudhah dan mriyadil jinan Allahumma amin. Wonten pundi-pundi terpanggil yang bae lek dawuh kan sekeca kalem. Tapi lek santri ngoten niku bidini wa dunya wal akhirah siji ngono. Rawa mendal mawur Mbah Islam lan bidini wa dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Min syarifin awadiin dawuh hak mbok saking sinten mawon sinten mawon ingkang dawaken kula yen sami kedah nampi lan menyadari lek kita iki pancen tukang dosa tukang salah wong lek tukang salah cara wong catu catu lek krungu ayat Al-Qur'an mesti perih perih ngene sesuk wis ra kuliah subuh niku mben ngantos. Pangga aku wis kenekane terus sing ngkas dosane ya aku ngoten mawon. Ya wis alhamdulillah aku pangga dieling niai. Niki sarana kangge nglebur dosane kula nyen sami. Sarana kangge ngilangi nilai derajat rendah kita nyen sami. Insyaallah kan diberkahi ilmu ingkang kita mirengaken saking sinten mawon badhe ngangkat derajat kita nyen sami nggih. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mata fi mazidah ya rabbana karamna man baini jinna wa ba'da mislanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad in qad daqat hilatuna adrikna ya Rasulullah. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aghisna wa ighfir lana dhunubana kafir lana sayyidina dafana wa ambrar. Allahumma salimna salim ahlana salim jamaatina min afatid dunya wa min adzabil akhirah. Allahumma jal wa asr naqabbal sawab ma qarana batal qabul min hadiyatan wasilah wa barakatan salatil nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abi wa ummi waswaji wa dzurriyyati wa jamali baiti khususin mantang bapak ibu kita yang sami ahli kubur kita yang sami garwa kita yang sami marasepah kita yang sami putra putra ingkang sami rumini pale bulik yang sami jamaah kuliah subuh sedayanipun ingkang sami rumini. Allahumma ighfir lahum marhamhum wa'afihim wa'fu Allahumma asbit iman nama wa siman khalahum wa akir manzulahum wa tumat tambah tamah jil jannat nama wa man khalam bilhamun alhamdulillahi rahimin. Allahumma ya syafi'al amrat ishfi mardana ya syafi'al amrat ishfi mardana khusan ishfi marda wa ya imam musaji wa ya haji soleh syifan min indik syifan la yugadiru ba'dahu saqama. Allahumma ya syafi'al amrat ishfi mardahuma syifan min indik syifan la yugadiru ba'dahu saqama. Allahumma barik lana fi umrina fi rizqina fi aulatina fi jami ma ataitana ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna wa khasirin. Allahumma janna fi ayyina saghira fi ayyina kabira rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي صلي دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل يوم من الأهوال متهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا رحمة رحيم فالرجال المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.